saged sapunika. Nuwun sewu Gus. Ndara Kedhiwi Atmala. Kula mboten maido pancen sampeyan wis netepi jejering satriya kama. Nanging nuwun sewu. Manungsa niku yen uripe saya kandel panembahe lan saya becik kang dadi pakartine yektine malah saya gedhe cobane. Nanging pacoban menika yektosipun dados rabuke iman lan kangge njembarake rasa sabar. Kejawi saking menika manungsa niku ora bisa uwal saka tembung dolan biji. Wong urip niku ora bisa ninggalake tembung diujo lan diuji. Wong yen diujo mesti bakal diuji, wong yen diuji bakal ya diujo. Mula antarane diujo lan diuji kuwi rong perangan sing ora bisa dipisahake. Mula kudu setiti permati lan ngati-ati. Kasih bang mulai. Wong sugih nika ya nampa ujian. Wong sugih cobane dadi wong sakah, wong pangkat ujiane dadi wong murka. Wong pinter ujiane dadi wong sombong, dene wong sregep ngibadah ujiane dadi wong sing semukti-mukti. Mboten wonten ginanipun sampeyan ndhekuni lakon ing sampun kelangkah. Ning mangsawan niku ingkang dumados wonten madyaning alun-alun ingkang raka nenggihipun jaga lawa tetandhingan kaliyan Raden Rajamala. Wonten bab ingkang ganjil, wonten bab ingkang boten kinten tinemu ing nalar. Saben-saben Rajamala mati cinemplungake wonten madyaning Sendang Watari bali urip melih wonten marambah makate-kate. Yen sampeyan ora makati sampeyan ratu mandang bakale sampeyan mengko getun kedhuwung tembe-mrene yen nganti Sang Jaka Bilawa mati. Palungguhan itu apa sing kudu ditindakake. Sampeyan maju mangkat. Kula kelingan sampeyan nalika mapan wonten ing ana kami apa nate dipun paringi wujudipun sifat kandel minangka piyandel. Jemparing Brama Warastra saking Bathara Brama. Niku manglepaske mangti